Nggih, nyuwun es semu mangga. Kewangi ya. Nggih. Iki keselip ceritane kok. Selip ta. Ono nggih iki tanggapan dhewe. Ya ora ngomong. Ndang wis ceraki gur ning ngeblek aku. Genah. Om. Batin kuwi asline keloro lho. Ndak pripun to? Nek ora apa-apa. Asline kan. Lorone atine ono tambane. Lahir batin. Lah enten opo? Aku asline tanggal 18 ki 7. Ning pomo tak keke kowe ora ketekan ora nyanda. Alah yo gur padu-padune. Ning yo aku gur nitip tembung ya Mbak. Jawane pamer nek urusan karo anggere wis alian ngono kuwi. Yo gur ning ati-ati. Kudu tabah. Yo. Soale godhong ki akeh. Okay. Iba, nah, iya. Godhong akeh. Okay. Iba bunga ing atiku. Iba bunga ing ati. Thank you.
suwe. Ambo nguas keling nyanyi ki tuwek ngono. Lah nek ngene-ngene ora apa-apa. Sendalmu ndi sendalmu? Alah, sendalmu. Enteng ngene. Pokoke bojomu kuwi ora mbok nggo. Sendalan malah kaya cekermu kok ngono kuwi, Mas? Iyalah. Lho kemarin bleber kuwi. Mas wis salino kuwi, Mas. MC nono, Mas. Lah kuwi lho wong lho kuwi cekere bleber kabeh kok. Lah penyanyi papat kok nyacat kabeh. Oh, jeber. Jeber karo bleber ya ora beda ado to. Jeber yo, Mas. Ora apa-apa. Sesuk jarakan yong gigi. Buat gawe kok. Wis ireng kapalen tok jarine makani. Ya Allah, makani lho sing ngomong lho. Aku iki ra mentolo nek kon ngenyek awakmu. Sumpah. Oh, nek ngantek gajah. Nek ngantek gajah ku metu. Masa? Oh. Iki gajah sing endi? Oh, telali. Sing brentel ngono kuwi. Oh. Lah kuwi pating merongkol. Eh. Kale. Allahu Akbar. Mula aku nggih ngidungi iki ra ana asline dunek nek bojoku. Nyapa? Aku iki bar toto-toto terus sarungan mbenan api kae. Nyapa ti yo meli ngopo? Ndak pundi, Bang. Angon gajah. Pundi gajah? Gajah. Duwe yang. Gajah apa kuwi? Nanti. Oh, telalene aku ngono. Lah kok malah bojoku iki ya malah bekres-bekres. Nek ngoten kula nggih ajeng dolan. Tapi itulah kelebihanmu. Kalau tidak nanti. Ada seperti itu enggak ngangenin. Aku kula ajeng teng anu. Teng apa? Teng meteng. Martel. Apa? Ajeng telepon. Telepon mau nang HP kok ndadak martel barang. Apa kowe duwe telepon kotak kae lho terus buka jari e le niki golongane koin ayo wah ndang jam 1 bengi tak dodok pintune lha mbok dodok apa bu nuwun sewu niki nuwun sewu gajah ajeng telepon aku wah jan nek guyon ya guyon iki malaikat wis ketang ora usah ngomong iba malaikat klitah-klitih lho iki ayo iba